Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warga Sawen. Halo. Tasik semangat. Nggih. Kali ngenteni semifinal Piala Dunia. Argentina musuh Inggris. Nah, karo ngontoni jadwale teng mriki jenengan disuguhi dagelan Ludruk Budi Wijaya. Dinggo wayahe pertandingan ku neco. Matur suwun sanget Pak Bagus, Pak Tekno, kang sampun percaya teng Budi Wijaya. Pak Dewan mau pun kondur ah. Sampun? Tasih. Oh, sampun mantuk. Oh, nggih pun matur suwun ditekani Dewan pun rawuh teng mriki termasuk perhatian khusus kalian seni tradisional. Nggih. Ayo, Cak. Telung sak pira, Mang? Ning Marsa nyambel terasi Mami Okta nek numpak montor. Dadi jaksa kudune iso mbrantas korupsi, iki malah dadi jaksa dadi rajane koruptor. Mulane bener Pak Mahfud enake dihukum mati. Kapur barus nang Tegalan dungaren Pak Bagus gak nyawer dagelan. Beke sapa ngerti rezeki mara-mara wonge munggah. Tentu mati wis mesti uripno alam donya ayo sing ati toto titi ayo padha digoni sipati rilan srei ayo dihindari. Wong urip nang alam donya dolor pira lawase nek tak ibaratno wong mlaku wong mampir gagar karo kanca wis duduk jamane kalah karo sing menang padha rugi. Kelosane cak dilempit-lempit nek iso ayo digolong nasibe bangsane akeh sing morat marit nek peno iso
ayo ditulung ayo mulung parine cempa ayarane kurangan tali ayo nulung sak padha bangsa ganjarane ketemu mburi ayarane cah kurangan tali ngamek tempe tinggo ada barang ganjarane ancen ketemu mburi nek kono wewe ayo sing kula kenal Pak Bagus kepala dusune dasar wonge ganteng gedhe wibawane bertanggung jawab iku sipate gak gelem korupsi iku motone lan Pak Tekno rak bengi iki matur nuwun Pak panjenengan sampun menehi kula rejeki mulane tak dongakno Pak mari sedekah bumi muga-muga warga sawen abeh munggah haji amin camri wis bengi ya ayo ngano sing jagone menang saweneng apa maneh Argentina mbek Inggris tapi sing kalah merongos ngenane putotan ya kalah kok ayo kembang turi karo kembang sukun nek gawa bedhug aja disuwun pegawai negeri nek tuwek oleh pensiun seniman lotrok nek tuwek dadi dukun iku gak gampang kudu ngurangi turu lan mangan disugu sego jarene iku pantangan bareng dituki lontong telung piring doyan seje maneh karo lontongku iki pucuke cilik gak sepiro gedhe karo bojoku sak bendina ditemuli jarene bojoku mas lontongmu nomor 1 lontongku gak dibutel godhong karo bojoku ngalor ngidul dipondong ngulon didodo-dodone wong bareng digawa mulih pucuke rada bengkong basi bengkong lontongku tetep enak gak nganggo sayur dikado tetep enak petuk rondo tuwek lontongku rada jinak bareng petuk prawan ayu sirahe ndang-dangi namung semanten kidungan kula menawi lepat borong karaso ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe ayo
biasa. Begini iki Budi Wijaya hadir untuk menyuguhkan hiburan yang lain daripada yang lain. Mas, iki ana jalukan njaluk ombol-ombol Banyuwangen. Sak pira, Mas? Sak pira? Memjat mayun paman. Engko jengglengna Mas Amrip ya. Suarane gandeng belam yangan. Oh, timbang suruh seri-seri. Ya Camrip. Ngene lah. Enak so. Tak wadah teko boleh aku njaluk so. Ndak iya. Kon iki apa? Nek aku ngono jogetmu kok enak jaleng ngono. Ombol-ombol iku mau. Iya, aku njaluk. Jaluk ah. Iso akon. Aku sing jelen Ngono ah. Iya. Ja. Ayo. Nyeram piai. Nuswan. Kok gak jereng so? Kaya aku mang lurit. Kaya sono. Jeruwe ngono. Balenono yo kurang lega aku. Banyuwangi. Kulon gunung wetan sekono. Ayo Kok gak muni maneh? Lah kok tak pamit dhisik. Pamit ya apa? Apa pamit ya aku iki. Mas Amri aku yo gak ana kaya rasa ya. Ah, Sing jelian ya. kaya aku ngene lho, tak kaya contoh, tak kaya contoh. Laran tekol alas angker kaya Iki sing tak karepno. ngene. Iso temenan. Bisa ayo Mrim ya kaya ngene ya. Kok gak muni kandhanono Amri. Sing akeh ngono. Iya. Sing akeh jrot-jrote ngono lho, Mrip. Kan kok gak enak blas wis. Lah iya, aja takon susah tanah endah gumelaning taman sari nusantara. Apa? Mrip mosok pisan-pisan gak kon kae Mrip. Hah? Iga jane, gak kurang ajar panjak kendang iki. Ilono. Ilono iki. Kon tak elang kok. Wangan kandangan. Wah, Kon lho ucap iki sapa? iya. Kaya kon kowe gandeng-gandeng kok. Piro ya Raden? Piro kone? Lah iya. Nek masalah kon ambek ucap. Lah ya kalah, Dek. Aduh. Aduh. Manganmu ayo.
Paling kon mangan rawon. Rawon mambu pisan. Paling mangan soto. Dikai panitia. Gelos lho. Oh, ki pangan aku ki rawon. Retong. Tletong matakmu. Kok iso tletong kandhane sing ku menso cek wedi. Iya. Nek kon terkenal yo terkenal mriki. Iya kandhane. Aku kaya gak kalah. Gak kalah. Nek kon paling terkenal mau disiar radio. Radio rusak. TV bejat. Lho, Cok. Lho. Siarno masjid. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah siarno masjid kaya wong bongko ae. Kon nang perep numpak apa? Numpak apa, Dik? Paling kon sepeda motor. Alah sepeda motor kredit. Paling motor. Motor ya paling servis. Kaya ucap lah. Lho kaya aku ki lho. Ambulan. Ambulan masak. Ora aja muring-muring. Ora kok muring-muring, So. Ora terus. Aku gelo. Gelo lapo? Gelo ambek anakku, So. Anakmu apa? Anakku sing nomor 2. Anakmu nomor 2. Mulai sekolah muring-muring, So. Muring-muring apa? Ngelok-ngelokno aku. Kon dilakno ya apa? Jare ngene, "Pak, aku iso gak iso sunat to, kancaku wis sunat kabeh." Jare ngono. Anakku Durung kok sunat kok. durung. Jaluk sunat. Ndak tetep gak tak sunatno, So. Kon kendeng ngono niku. Lah lha apa? Wajibe wong tuwa siji nek wis anak lair iso ngramut wis dewasa akil balik, wajib ngurungatno anakmu, Cok. Ya anakku wedok lah kok tak sunatno. Tak kremus dadi kae kon kok. Ngomong dhisik anakmu wedok. Lah iya wong aku wedok. Kate nang sawen iki mangkon tak susul, Cok. Iya, aku dolen nang omahmu. Omahmu ku pinggir kuburan iku aja. Yo wis ngalih, So. Ngalih, nang ndi saiki? Ngalih nang pinggir sawah. Oh, pinggir sawah. Aku mrono, Cok. Terus Kon gandho omah. aku budanan pasar iki terus bojoku. Iya. Aku nang kono kepethuk wong tuwek ngono, Cok. Sapa iku? Bapakku so iku, So. Bapakmu iku. Wis gak suwen, Cok. Tak kei dhuwit 50. Iya, eling-eling yo iku bapakmu ya. Wis gak tak anggap bapake sapa-sapa, tak anggap bapakku dhewe. Eling-eling bapake kanca. Gak kepethuk kon, awan aku mara maneh nang omahmu. Iya. Nang kono ana arek gondol cilik. Gak katokan mlayu-mlayu. Anakmu iku. Oh, rene anakmu, Cok, tak kei dhuwit 100. Wis gak tak anggap anake sapa-sapa, tak anggap anakku dhewe, eling-eling anake kanca. Sore titik berhubung gak ketemu kon, aku mara nang omahmu maneh. Ana wong wedok rambute dawa. Ayu ngono to. Sapa iku? Bojoku, So. Bojomu. Tak kei dhuwit 200.000. Wis gak tak anggap bojone sapa-sapa, tak anggap bojoku dhewe. Kon wong dianggep ae muring-muring. Oh dianggep kok. Lah apa? Lah jajalan lho. Ayo. So, aku wingi nang omahmu. Awakmu gak ono. Ana wong tuwek nggo ngarepe omah wong gawe klambi ireng. Tak kei dhuwit 200 so langsung, So. Sopo iku? Bapakmu. Wis gak tak anggap sapa-sapa, tak anggap bapakku dhewe. Eling-eling bapakne kanca. Durung. Terus maneh bedhog so aku nang omahmu ana arek cilik loro mbok jero bali. Arek cilik loro. Langsung tak kei dhuwit 50 dang, plek. Iku anakku, So. Anakmu, So. Anakku, So. Anakmu. Iya. Wis gak tak anggap sapa-sapa, So, tak anggap anakku dhewe. Eling-eling anake kanca. Jam 09.00 So aku balik nang omahmu eling-eling gak petuk awakmu. Mak ya iki apesmu kon. Ana wong wedok rambute ndek, atik kulite kuning, So. Langsung tak kei dhuwit 500. Sapa, So iki? Iku. Heeh. Bu RT. Bu RT. Bu RT jam 09.00 mesti nang omah. Kakean rek 500 saiku mang. Senajan ngono gak tak anggap sapa-sapa, tak anggap RT ku dhewe. Eling-eling RT-ne kanca.
Duduk bojone wae. Lho, ngene iku jam 11 balik maneh aku so. Jam 11. Iki bongkomu kan. Kepethuk wong wedok so. Rambuté randok dawa, bokonge randok nyentit ngene. Tak kai dhuwit 1 juta, jreng. Wong akeh so wong aku. Sapa sa iku? Iku Bu RW. Hah? Bu RW. Bu RW. Duit PKK. Bu RW. Iya. Lho kakek rek yo aniku marek Bu RW duduk bojone bukan. Lho, eling-eling. Gak dianggap sapa-sapa. Sapa eling-eling RW ne kon. Sapa-sapa dianggap RW ne. Iya. Eling-eling RW ne kon. Iya. Lho, ngono ge gak trimo aku so. Apa? Jam 12 bengi Jam 12 bengi. aku ge gak trimo balik maneh. Ngono, Mas. Iya. Ana wong wedok ya. Rambute ku rondok kriting titik-titik, gawe rok sakmene so. Ketok mulus so. Mulus ngono. Langsung tak kai dhuwit 2 juta. Sapa so iki? Iku. Heeh. Iku. Heeh. Iku Bella. Bella. Penyanyi Budi Jaru. Bella. Iya. Adikku mang Bella. Bella. So, bojomu iku bongko ta ya apa kok kin Kon karo aku apa ndok omah terus. Bojoku dadi TKW. bojomu minggat. Lho minggat nyambut gawe nang luar negeri. Iya. TKW. Tenaga kerja wanita. Bantu wong lanang. Heeh. Rasa. Iya. Iki raine kok elek. Apa elek? Masyarakat Saudi berikut tunjukkan yang berkompeten. Iki lho. Oh, dagelan versi siswa. Ya iki intelektual keluar. Beri saja ya. Dikei hiburan, dikei suguhan sajian sing menyenangkan hati. Apa? Maksudmu dikei hiburan kayak lagu-lagu? Nyanyi apa kan? Sik. Aku kok kene. Jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu seneng nyambut gawe urip tentrem ora ojo paten nek dikongkon yo sing dipangan barakno mati. Sapi kok ngarai mati. Lah sing bener. Gisi. Oh, barakno gisi kon tak kandhani. Tanggaku wingi lho mangan iwak sapi terus mati kon tak kandhani. Oh, sapi wis mati petang dina gek diiris ae. Batange iwak sapi dipangan nambahi gizi. Iwak wedhus iwak celeng dipangan gak eneng. Lah sing dipangan yo gak eneng. Endi? Lah buk kono, buk kene lho gak ono. Sing bener ora eneng kok. Ora keneng lak ngombe babi. Ane para santri.
Ya ampun Najis, kamu kenapa? Kena telek. Lek rasa mbok tampani kon ya mbok tampan. Lah tiba aku lapo mbok culno. Garo. Melo. Ngomong kit mangkok iki dikongkon ngomong arek-arek. Apa enak jismu kolado panganan apa enak jismu kolado panganan apa Tak cungkelno ae. Termasuk iki sentimen ambek aku. Kuno mbok tampani. Kon ditampani aku tiba njlung. Bareng aku males kon menak me. Galadok Sopir becak sopir bego nyambut gawe kanggo bojo. sopir sabun sopir taksi So kempir diototi. Awor kotor kamu berbicara jorok Ucok. Lah jorok apa? Lah susu kempir diodoti Iku susune sapi. Sudah apa? Susune sapi. Kan iki jadi ngono sapi, Cok. Esuk-esuk ya. Cok. Tangi turu aku wayahe ngepuh sapi ya. Tak odot-odot ngene kok gak metu ngono. Sampak suwe. Sapi ngajar kali yo. Sapine gampangnya gereng ya. Itu kasane sapi lanang. Lah iku mbok persis suarane ya apa iki? Kriut. Masa ditakokno unine susu kempir. Gere ya. Barang tak otot. Urine yo. Iu. Ngomongnya sapi kok sampe kriuk jane. Nyambut gawe ku wis kudu iso ndolek nggon papan nggawa empan. Iki nyambut gawe sak nyambut gawe didelok-delok. Delok lah ya wong-wong iki sing delok awak dhewe lha apa aku ndelok lah gak bayaran jane. Lho, ya sesuai ambek profesi ngono lebih ya. Gemiku lho. Digawe cukup kuwi. Gawe joget-joget. Sing musik iki. Ngono. Ngono. Terus joget-joget. Heeh. Diskotik. Kelabing. Nah, Labang. Iya, labang. Iya nak dintupno irungmu. Kon iku ya apa? abang sih. Apa to Mas aku ora mudeng kok Mas. Gawe joget, ngopi karo joget. Wis, Hiburan malam. hiburan malam. Nonton lodruk ki lho wis blenger kok Mas. Eh? Apa kadek golek hiburan malam? Lho seje, iki nang kono ana punel-punele ya. Punel kakekmu. Purel kok punel. Sing nyuguhi arek wedok Purel. Iki bisa kocok lho wong purel kok punel iki lho. diganti ta jenenge. Diganti kakekmu Mas kuno. Mas, sampean katene iku to golek anu mon-monan. Iya, Lek golek mon-monan gak apa-apa. Mm. Tak transfer. transfer. Iya, Sangono kok lho tak transfer ae. lewat HP. Liwat HP. Nek. Pokoke gak oleh siji. Apa? Kudu 10. 10. Iya, Tak dolekno purel 10 mari wong tak gawa mule. ora apa-apa Mas. Lah kamar ngarep aja dinggoni. Aku Kon ngaliyo nang pawon. Kamar kate tak nggoni ambek purel 10. Yo. Yo, Heeh, ora apa-apa Mas. kongkon turu nduk pawon lak jejer jeding ah. Iya. Arek iki cek gulingan sanyo dadi ngono. ya kon cek setrum kon. Berarti aku padha karo joget ngono. Ya. Tambah seneng. Bener iya cocok nih. Bojo. Pancen arek bento dirabi. Lah apa? Pokoke engko kamar ngarep aja dinggoni kon ngaliyo nang pawon. Ya wis, engko tak transfer Mas. Hmm. Santennya aku boleh ya Mas. Iya, mulia. Heeh, transfer aja titik lho ya. Mas.
10 juta. Kok tak transfer 30 juta. Loh. Ini Mas Pur enggak? 30 juta. Bojoku. Aku Pi. boleh, Mas. Pulang. Ya. Pi. Apa maneh so? Wong wedok ambek wong lanang gak sopan, pulang salim. Sing akeh ya. Sing apa? Sing akeh apa? Sing akeh apa? Apa dia blentek-blentek. Aduh. Kon tak tandangi saiki apa meneh kok? Lele, jangan dong. Cok, bojomu merangsang, Cok. Bojomu merangsang. Merangsang apa? Dia pokoknya terenggeleng ini. Sampai tak anteni sak jam kon gak teko nang omah gak nggawa dhuwit. Matek gak ketulungan wong kampung kon. Pakai. Gak wani. Pakai wani kon. Pakai. Airit. Gak wani. Gak wani. Kon ngerti aku gak wani. Apa? Kalah weton nambah iki. Wis, mau sangreken bedes-bedes loro iki. Mulai gak nggawa dhuwit, mati berkalang tanah kon. Gak suka. Aduh. Bojo kaya iwak tengiri kok ngoni, Cok. Kandan, koncone kon goblok sok malah kon obong-obong remuk ndas. Wong lanang iku aja sampe kalah mbek wong wedok, Cok. Lah karepku ngono tapi aku tetep gak wani. Wong lanang ku imame rumah tangga. Kayak iki lho. Kaya aku wong wedok harus di bawah kaki wong lanang. Carane carane sih. Lho, carane yo gampang. Ya apa so? Cak panut didukno. Apa iki? Wong wedok gak manut didokono. iki wis cocok. Le panut wis mati goblok. Lho panut liyane. Oh, panut. Iku kudu pantun atau peribahasa. Oh, paribasa. Baru mangsamu bojoku nganut tak gawe keset gelemi prasamu lomboan aku. Berarti awakmu gak lomba. Lho. Ono syarate so. Trasek tomat. Nggenmu kate nyambel ta yo. Sing temen so. Lombo maksudnya lombo gak gawe kosongan aku iki. Ono syarate. Ono. Aku nyele apa so? Hah? Nyele kok bojoku cek nganut. Yo, sing ono iki. Cek nganut so. Gak mentolah ngono ngene iki. Jane aku ya gak mentolo tapi iki larang lho, Cok. Piro-piro regane tak tuku so nyele. Lho gak masalah. Ya iya aku ya ngerti, Bi, tapi yo iki nek atik mbok selang, kok bojoku wani ambek aku, Cok. Ora. Setelah beres. Aja suwe-suwe yo. Ya, paling 2 jam. Dilu ae lho yo. Dilu ae. Kon tak omong. Nek dilu kurang toso so. Hah? Dilu kurang toso. Yo nek sing manut kon tak jak ngomong nggonku. Oh, ngono. ah. Iki lho, sing garahe wong wedok manut iku ya iki. Gara-gara iki so. Heeh. Apik jimate so. Iya, Jenenge iki. jenenge apa so? Iki jenenge Kiai Genteng Melorot. Yai, Yai genteng melorot Iya. rendeng iki. Lho, maksude Kiai Genteng Melorot iku atine wong wedok sing muring-muring melorot dadi nang wedine. Oh, ngono ya. Iya. Apa? Iki gak isine kapok aso. Kakekmu ngono ah. Iki pusaka. Gak mandang bentuk, gak mandang jenis, sing Loh, penting iya. kasih hati. Lah, Lha terus masuk tak gawe tok gano ewes-ewes. ana mele. Ono rapale. Ana. Apa rapale so? Ini, Ya apa? rapale cekel cek. Cekel cek. Ngomong. Ngomong ya apa? Tung keripik. Ahai, tulang bawang. Bojoku ngelere langsung matang-matang. Lah sak tung keripik. Hai, keripik gedang. Kakekmu kono ah. Lah ya apa? Tung keripik. Ahai, tulang bawang. Ngono. ah? Bojoku ngelere langsung matang-matang. Dipungkasi. Ya apa? Gaspol danga, digaspol danga. Antem bathuke beres. Ping pira? Hah? Ping pira? Ping 3. Nyeluk ambulan so. Gak nganut kok. Tung keripik. Hai. Hai tulang bawang. Bojoku meliri langsung matang-matang. Gaspol ndanga, digaspol ndanga. Palok. Langsung wis. Gelendang. Gladang mapan ngene wis. Mas Ucok. Masalah. Oh, yes. Ahai. Dadi iki mandi ya, So? Mandi. Ah nek ngono ya gak kesuwen lho, So. Ngono. Ayo tak golekane bojoku nang tak. Bojoku matang. Ayo. Ayo tak kajati ayo. Golekno tak wani. Ayo.
asu kecepit nulungi rayimu iku lho ya tambah bingungi wong. Lho, Kon kanca kan ambek aku suwe gak tak tulungi wis kon dieret-eret polisi kon. lho. Lah apa wong sing salah ya polisine ora aku to. Kok iso salah polisine? Sik, tak jelasno ya. Aku iku karo bojoku rasa. Kon dadi wong wedok timbangane nganggur ae mbok belajar-belajar gawe konten. Konten kok gone wong-wong ngono kuwi wong wedok-wedok wong ndok omahan ngono kuwi nggo konten sing menarik. Lho, apa salah aku? Enek wedhuse Cak Jon nang pinggire sawah. Tak tarik. Terus mbok kon ndi? Cak Jon brok-brok. Wedhuse ilang. Jare aku sing nolong. Lah mbok tarik ku mbok kon ndi? Yo, jare kon gawe konten menarik. Dadi aku narik wedhus. Iku nyolong blok goblok kancene. Aku narik wedhus. Menarik iku sing wong kabeh ndelok kontenmu iku seneng duduk narik wedhus. Mendingan kon narik listrik lho cek bongko pisan kon. Lah terus aku kon piye? Ayo. Wong wedok iku sing genah. Sing kuat ngono lho. Aku wis gedhe, kuat. Gedhe awakmu, pikiranmu koyo arek TK keplek bento congok. Lho mosok to, Mi? Kesabaran wong wedok. Lho, gak sabari apa sih? Tak kandhani, Bu. Bojone mendem mule dipijeti. Bojone nang purel ya disangoni. Lho istri setia kok, istri baik hati ya. Lho, mek aku bojoku aja sampe budal tak idek gulune. Lho, lek mati, kita kan jadi pembunuh. Dikubur lah pokok bingung kon. Sih, aku bojoku njaluk dhuwit, ge tuku ondolan tak kei. Wong aku wanita baik. Lah kok cane congok, congok. Lah apa aku congok? Wong bojo kate ngondol kok mbok kei dhuwit iku cek keplekmu kebarus. Istri yang baik dan taat pada suami itu kelak bakal masuk surga. Ngerti gak? Ha, supaya kon cepet mlebu surga mateo dhisik. Mek gak mate, gak iso mlebu surga, cuk. Aku ngomong ambek kon budrek. Lah Tak terus suwei raiku kon kok. Aku gak koncoan ambek kon asline. Karuan koncoan ambek pegadaian mengatasi masalah tanpa masalah. Lah terus kanca aku apa kok? Mengatasi masalah tambah masalah. Asam urat gatel jamur aku. Ngene lho Mi ya. Iki mang ngono bojoku nemari njaluk dhuwit tak transfer. Njaluk dhuwit 10 juta tak kei 30 juta. 10 juta. Tak kei 30 juta. Lah, ya ini lho, Bu. Wong soge keplek. Terus marang ngono jare dhuwit kate ge tuku purel iku. Kon ngerti purel? 10. Purel kon iku ngerti ta? Sing dodol kabel ku lho sing ngungkel-ngungkel kabel. Lho congoke arek iki rek. Purel ku wong wedok sing sepane sak mene-mene joget ngewangi karaoke iku lho. Iku purel ndeng gendeng. Masa iya? Lho, mosok iya takon wong sakmene akeh po. Bu, purel niku napa wong wedok sing joget-joget kok kendhok niku ta, Bu? Mboten sing ngomong mboten lanang niku kakean nang purel ketara. Iya, Emi. Ya kene iya nga. Jaduh, cek keplek. Masa iya? Lho. Wis aku ngomong ambek kon iki engko sampai tekan subuh. Timbang aku setruk. Wis cocok ngomong ae ta. Aku gak foto kasih, Mi. Kayak ngebrui kontrasi. Lah iki mang, Meneng ae. jare aku mbok tuku kontrakan. Tak celokno dokonku. Kon baru ngerti kok mek ana wonge. Telepon kok malah disiki. Lho, aku nelpon aku. Ya ya. Oh, aku gak duwe telepon nih. Lah aku kok semaur. Lah aku krungu ya. Iki ya paling sampel pisan.
Dukun dirono sampel tak santet kapok kon. Aja mah. Aja Pak, aja disantet Pak. Aja disantet. Sampean tak kei garapan iki ceritane ngono wong sugih. Wong sugih iki keplek. Bojone ngondol disangoni, bojone mendem dikei dhuwit. Lah, iso gak iso tulungan kaya aku biyen. Aku kan biyen diajar rucok. Sampeyan suwuk dadi rucok iku nurut. Sampeyan iki kasene. Iki lho kasene. Pasene iki. Oh iki. Masalahnya apa? Ambek bojone keliwat. Keliwat-liwat. Liwat Bojone- ndi? Liwat ndi? Ini lho. Bojone kate ngondol, kate mendem, kate main, kate judi. Dikai dhuwit. Dikek duwe. Iya, Ya babal lho. Lah kok kon kok meri iki lho. iki kancaku cek gak terus-terusan ngenes. Lah ngenes masalah. Ya iki digudhog bojone kaya bojoku biyen ngono iku lho. Ya babal lho. Oh kok tak jane lho. Greget to tuwek-tuwek, tak jegelang bongkong aku. Drono lho. Gimana? Aduh, Apa? kesoblok. Ayo mengkerek kok kuno. Iki aja kek kene. Nek endi? Tak datuk. Iki dah. Iki Iya. bojone sapa? Bojone kan Sapa bojone sapa? bojone jenenge Rasa. Rasa. Keliru kan? Ya apa? Bojone kala lempung. Gak kenal aku. Eh? Ya karepku aku nyeluk dukun iki cek waras pikiranku. Ketemu dukune tambah kopior aku. Iki suwuken. Iya, Sik. Kok nyowo ambek aku tak tumpuk. Nih. Ayo, tarik napas. Tahan. Lepas. Tarik napas. Tahan. Nah, tahan sampai rong dino. Bongkok. Kok dene? Ingero kaya muda iya. Inger kaya muda kabeh. Lho, Muda iya. oh ya. Muda ya. Inger kaya ngemut tidak ya. Jene, Dek. Dek, jene, Dek. Dek, jene, Dek. Kopok tibake. Dudu kopok yo ngene iki pedhot del. Iki nek gak waras sampean suwun tak gawa nang Pak Pur. Aja berapur aku ya iso. Dek. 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 Gendek kowe kok dublek awakmu. Aku digawe tolong karo Neman Okta. Lah baru ngono. Aku dhewe. Gak nyambung kunci. Dek. Aku ki dadi pituwa wis 35 tahun. Punjul saka ngingkir. Sik to, Mbak. Sik. Sampeyan lek tak sawah-sawah kok kaya iku lho, Mi. Sopo? Sing penyanyi alam gaib lho. Demit aku. Iki lho wong iki, wong iki. Penyanyi alam gak ada gawe. Ngene iki lho sing ngene iki lho sing nyanyi ngene. Ada Mbak Dukun. Sedang ngubati makan nyan. Kondom kondo. Konon. Onon katanya. Ngono ta? Sakitnya karena diguna-guna. Sakitnya karena diguna-guna.
Angka. Piye Mi, piye Mi? Mit maca mit. Baju kon batok mantra. Kok baca mantra? Lah piye? Baca. Baca mantra Dengan segelas. dengan segelas air langsung padat disebar. Ayo rasane bajune mlebu erong. Tambah gregeten sampean teko kok tambah gak jelas. Lho. Wis gak jelas piye yo. Kancaku lho tulungan. Gimana? Ayo, ayo. Kalau tolong mesti capek titi, oh kentut. Yo, kacau. Mamula kono mangan ketan kok aja akeh-akeh. Entut mumpuna. Iki paranormal, duduk perkara dirike. Kon njawa tombo supaya bojomu nurut ambek kon. Nurut. Nek gak gelem paksan aja. Ambune entut bukan kuningan. Walah, utawa prat. Tes ambune mubal. Paksan. Mbak, Ya, apa dok? Aku dulu. aku dikongkon maksa iki. Terus? Dikongkon maksa, nek gak gelem aku kongkon gede. Kene, aku tuh. Aku tuh. Kurang gede. Hah? Kurang gede. Kurang gede. Ya wis ngomong. Gelem gak? Stop. Kita kan apa? Dikongkon iki. Ini kan? Yo. Ini loh. Tak, cuma tak rena. Mana? Dede. Iki kudu dipaksa nek gak dipaksa gak gelem nambani. Gua ini loh. Ya. Benek ditutup penjelasan ya kena harus dulu. Dok, permasalahanmu kau ini kalah karo bojomu. Bojoku kuwi kurang ajar, Mbak. Lah maksudnya kurang ajar piye? Kurang ajare iki ngene. Sok. Sing kari gak ngene kok. Apa? Meneng aku. Oh, aku dhewe. Kacau. Bojoku iki kurang ajar, Mbak. Maksudnya? Sering njaluk dhuwit ben nang wedok. Heeh. Jare nang gone ngono ki jarene pura. Ya. Karo ngono kuwi wis pokoke sering buku aku lek gak dikei dhuwit. Kan dikepui. Ya, Wah, kono aja gelem. aku jane gak gelem tapi aku ya manut ae mun dikepui. Lah iki kok dijokokno karo bojomu. Lho kok napa wong aku loro meteng, Mbak? Heh? Burung tau meteng, Mbak. Gorong meteng. Berarti awakmu gorong tau digawe. Kon iku disowokno. Ora panas lho, adem batuk. Ancene utekmu keplek kopior. Bro. Aku lho kancane budrek. Arek iki dolan duwe delondong 7. Ora awakmu iki digokokno karo bojomu tak geloke. Ya. Ada sawang-sawangan ayu tenan. Wes. Jauh banget. Ruwono. Aku nyeluk sampean iki larang-larang demi kancaku. Ya, wes tak tulunge. Dok. Kalau aja gelem dhewe sak wana-wana karo lanang. Yo rumah tanggaku kudu rukun. Apapun saja harus rundingan. Lah nek kon ditabok sira, tak kai jimat. Apakah jimat? Nah, jimat bareng. Waduh. Aduh sembrono. Iki lho, roh hak enteng nduk kono mang lho. Digawe wong wedok-wedok ngaruh Ketokanmu kentong. Jelas balik. Iki ketok entong, tapi ciduke sego padha wae. Iki ono intil-intile ula naga. Sampeyan iku aja ngeyel lho, Bang. Iku mancing masak lho mari goleki. Entonge nanti. Dong jane kembar kok. Kembar karo Le Budi Wijaya. Kon ku pikir waras apa gak? Lho wong aku ora panas kok waras lho. Maksudnya bojomu rasa lho. Waduh. Arek wedok iki kacau aku melu aku. Kacau. Wis iki tambah
doane. Doane nek. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bang bangkut. Bang Bangkok, Oyot kolang-kaling. oyot kolang-kaling. Siapa yang ngentut Siapa yang untuk menjadi maling? menjadi maling? Ya. Anjene wong loro iki padha gendeng iki. Mi, awakmu biyen iku ya nek ngene ngomongke, nek ngene dung dung dung. Nemenan aku. Hah? Nemenan aku tambahan. Apa naga? Sik, jawab. Menjadi maling. Ya. Kok dijujuk? Ya. Bang bangkut. Oyot kolang-kaling. Siapa yang ngentut menjadi maling? Ya. Kathek ngono iki tambah keplek kok. Lho, iku sing mandi. Marang dirantem no. Batuke bojomu kuok. Wis sadar. Heh? Balik kena entong iki bojoku mati piye? Ya dipendem aja Gak kira mati perkara entong ketelusupen. Iri-iri. Iri-iri. Iya. Ya wes, Ayo, so. apa lo? Bang Bangkok. Bismillah gorong. Iku mang sing kedua tak bismillah. Enek. Enek. Dalam hati aku bismillah. Dalam hati saya. Ya. Gak gendeng karo, gendeng. Aku piye gorong ketemu iki waras, ketemu iki kopyor. Wis, kowe nek petuk bojomu ngono lho. Kowe nek gak ngono nek gak sadar kepen roh aku. Wis, Pak. Wis, aku tak mulih. Buru. Kok tak transfer. Tak transfer ya. Wis gampang, tak transfer. Ya. Aman kok gampang. Wis, jangan tinggal ya. Ya. Tak tolong, mas aku sinajan gak kok kei wajib, tapi aku amal. Amal apa? Amal tak kei jongo. Wis, aja kakek ngomong. Engko mari ngono tak. Dalam iki kono, Bang. Ini jalan. Itu jalan di aspal, jauh. Kata-kata, Suwe-suwe cangkemmu sing tak aspal. ya. Hah? Ini. Aku Tak ladenane. dalam hati yo. Sakarepmu mendingan diucapno ae lebih mantep. Iku mang jare Mbah Kongon dalam hati. Dalam hatiku kurang mantep. Langsung bismillahirrahmanirrahim. Bang bangtut. Aku lak koyo iku lek dalam hati. Koyo sauli. Kak Saul kon sempelin. Aku gak nyocot, Mas. Aku mau duwe ira-ira lek Gak ngoten. nyocok tapi keplek. Iki lho, bisa kamu transfer mulun di transfer tak enteni gak mlebu-mlebu. Lho, wis kok, Mas. Wis apane? Wis. Kok tak pegat lho kon kono ya. Ojo, Mas. Iya. Kok transferan aku Aku jadi pegaten gak apa-apa, gak wedi ambek kon ngono lho. Nah aku dipegat gak ono sing ngeloni, Mi. Heh? Gak ono sing ngeloni. Gampang, entanan aku normal tak keloni kon. Wah, yo, yo. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Bang bangtut. Silakan obat. Bismillah sih. Bismillahirrahmanirrahim. Durung mangan kok wis bismillah lho. Loh, Segoe mateng dhisik kate mangan Aja bismillah. dirungokno mantep kenceng bismillah bang bangtut. Bismillahirrahmanirrahim. Bang, bang, tet. Bang BRI lho rada lumayan cicilane mek titik. BNI, Mas. Enak mekar, Sing apik iku Bang mandiin. mandiri. Aja ngreken sumpet kupinge. Disumbat kopeng. Iki cekelan. Dari kopengku kon nyumbat. Ayo. Kon kate nyumut mercon kaya apa kon niku? Nyumbat kopeng. Bang, bang, tet. Oyot kolang kale. Ate gendeng bojoku iki. Siapa yang ngentut dianggap maling. Hiya! Apa temenan rek?
Dek. 2 tahun lho gak mbok kei aku. Saiki tak kei. Ya, Ayo tak jatah. Titike lho. Pucuke tok ae. Ayo to, Dek. Aku kangen. Ngomong hari iki. Oke. ayo tak tonyo cangkemmu kon. Ayo ambungen. Akike gede-gede ya, Dek. Gak wani. Sip. Ayo, Dek. Pokoke sampean sing masak. Yo. Golek dhuwit bendinane. Oke. Belanja nang pasar. Iya. Sandalmu kotor kok ngon kelapi, tak nurut. Sandal. Sandalmu kotor kok. Ojo melaman. Heeh, gak oleh. Loh, kongkonen cobaan tesen kok. Ayo melok aku, Kalau Dek. bojomu teko. Endi? Kok Raimu wis kaya ulere garbis. Ah. Endi duwe? Endi duwe? Duwe endi? Duwe endi? Duwe endi? Duwe endi? Duwe endi? Metu ket mau tak ngomong nderek duwe dipae gawe duwe endi duwe? Endi duwe? Endi duwe? Tungkat. Ditungkak. Ayo. Tung keripik. Hai. Hai tulang bawang. Gendeng kon. Bojoku ngelere, langsung madang-madang, gaspol ndanga, digaspol ndanga. Loh. Cak. Aduh, Cak. Kate kon garap nang dicore iki, Cak. Kon kok kaya kate uber bermentok. Cak. Cak. Cak aja ngawur, Cak, kendhok sanggonmu nggon arek iku kok. Cok. Aku nyelek dulu ae, nyelek. Loh, nyelek dulu, Cok. Terus. Nyelek dulu, Cok. Aja ngamuan ngono ta, Cak. Stop. Stop. Saiki ngene. Ya apa? Durungku tak jalukane kabeh. Tambah rusak rumah tanggamu iki. Ya apa? Oh, ki mang tak kei dawa entute ndi entute. Ya apa? Apa iki? Ya iki, Sok. Pak. Dadi apa? Dadi apa? Eca-eca dadi dukun. Kadokon kok ana empering. Lha ngene dukun kesuwur iku. Saiki ngene, sok. Kowe iki aja kok menek dadi wong aja sak penang-penang karo wedok. Lah wong lanang gak oleh semua menang-menang. Oh, gak oleh. Rumah tangga harus saling menyadari. Kalau toh saling menyadari nggak ada apa-apa. Kan segini tak. Aku dikepui, Pak. Ada bojoku. Dikepui siapa? Ucok. Gepuane, Cok. Saya gak usah rame-rame. Raine kaya ninja Hattori. Sadar. Lah iya nanti boleh. Saiki ayo nang desa Sawen. Apa? Duh, nonton truk. Oh, saiki ya? Iya. Oh iya ya. Wah, lakone rame. Lakon apa? Lakon rame. Apa judulnya? Rame. Ojo rame-rame. Lakone iku Putri Solo jago apa? Bali Putri Bali jago sihir. Lah, Putri Bali jago sih. Hei. Ayo, Cak.